Kogo Migonggo Durga Mendak Sengkala Padha Sumingkira Amit pasang palimantapi ilo-ilo tinebihna saking tulang sari tinebihna saking siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa nuwun kula nuwun sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian pagelaran Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya inggih mijil saking Desa Tempuran Kecamatan Blora Kota Kabupaten Blora Mustika inggih dipun pangarsani dening pepunden kita Bapak Pandi saha kabiyantu Ibu Yesika purwakanding pagelaran arupi tari budaya Srimpi ingkang sampun dipunayati seniman seniwati saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya pinarung ungling gongsa Kiai Gajah Seto saha pangrawit Mustika Laras inggih dipun golongendah dening Ki Santo Widodo ugi pangliing Sorawati Ibu Satun mugi-mugi saged damel renaning penggalih atika sayaning para lenggah kakung miwah putri ingkang satu humanggihing Suka Basuki wonten ing dalu menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya badhe medhi setunggaling cariyos sejarah tanah Jawi dalu menika babar lampahan sejarah Keraton Mataram Hindu kanthi sesirah ateking Candi Borobudur ategan sepisan gambaraken wonten ing pertapan Gunung Kidul Orsi Bayu Murti dalu menika dipun asta dening Bapak Eko Purwanto Chandra Dewi kasanggul dikin Niken Ayu Sundari Pancapana katindakan dening Bagus Arminto Indrayana dalu menika dipun sarirani dening Raka Mas Semit Wibisana gambaraken wonten ing Keraton Mataram Hindu Prabu Sanjaya dalu menika dipun asta dening Bapak Suyoto garwa Prameswari katindakan dening Niken Ayu Dian Ditami Pangeran Panamkara dalu menika dipun asta dening Bapak Amin Wijaya
Bandu Dharma katindakan dening Bapak Kabul Budiono. Cakra Ruyung dalu menika dipun sarirani dening Bapak Sukarsan. Gambaraken wonten ing Guwa Kalisera Sida Kalagana dipunasta dening Bapak Bandu. Gambaraken wonten ing Kraton Sailendra Prabu Samaratungga dalu menika dipunasta dening Bapak Bakti. Garwa Prameswari katindakan dening Ibu Murtini. Sri Pramudyawardhani dalu menika dipun ayahi dening Niken Ayu Wati Wulandari. Pangeran Balaputra Dewa katindakan dening Bagus Jaming. Wonten ing madyaning ratri lumaksitaning cariyos sejarah Mataram Hindu kanthi ira-iran adeking Candhi Borobudur panjenengan palipur pelawak-pelawak saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya Cak Jarot Cak Buntung Kabiyantu Cak Kemot. Sayaning para lenggah kakung miwah putri mekaten rancaing dedabukan ing dalu menika monggo sami dipun pirsani kados pundi babaripun cariyos sejarah tanah Jawi kanthi ira-iran adeking Candhi Borobudur. Mekaring budaya saged amimbuhi kuncaraning bangsa. Sapa miwiti culika wahyuning bakal sirna. Nuwun kula nuwun.
Pepetatanmu kuwi jane apik. Ning kurang alus. Iya. Sakur maksaku anggolku gawe pepetan iki yo wis alus lho, Kakak. Mergo ini lho. Gonmu mepet kuwi. Gonmu nyekel karo katae kuwi mbok gegem aja aja digegem tenanan. Ya, ini contohnya Piye to, Kakak? ayo digegem pepetane ben alus. Oh, kaya ngono to, Kakak. Sakur maksaku sakur kuwi pepetane ku yo tak tutus, Kakak. Sing mlaku ugel-ugelane. Nek sing mlaku ugel-ugelane, ya ini kanane. Sampai kebingung lho, Kakak. Ngangkon ngene ya. Sing mlaku ugel-ugelane dadi pepetane ben alus. Upama gawe sing dhuwur kuwi iso mbangir kaya mbangire irunge sing gawe. Kuwi lho biyen mulai kuwi yo wis bali to, Kakak. Tenang. Kuwi ngelmu kuwi. Kuwi ngelmu. Wis, nek bapak tak tiru apa sih Yo Kakak? tangan kudune sekali sing tenanan. Ning aja Lah iki aku baru kok kabeh iku. Aduh sikilku panas. Mateni wong. Kayak banyu. Ah iki yo gosong tenan nek ngene iki. Sikile gosong tenan. Kakak. sikile gosong syukur. Iya ta sampean iki ora sedulure kok. Oh, Sik Kakak. bener nek dulurmu iki. Sikilmu ngendi sing loro tak Sikilku iki mau kena plastik. Wis tak lapane, Kakak. Ah, kena telek iki mang kok. Bangsamu kobong kok. Iki mau kena tletong ngono. Iya. Sikilmu kuwi. Iya. Oh, sikil jeber-jeber ngono kok. Ya maido man. Jangan dulu ini gulung. Carane mepet ki yo ngono. Ya. Aku setia Wis ngerti to? Tangane aja mati digem. Nah, digegem anggan-anggan. Nek gawe Gaya, Nak. pepetan iso bangi. Iso bangi kaya irungku. Iya. Hidayana, kowe iki dadi kaya ngene iki lho. Nggonmu mulang-muluk lawan Candra Dewi, nggone mahat. Lho, jebule kok rangkul-rangkulan kesempatan nek kowe. Yo kok kesempatan. Tapi aku ki ngajari karo si Adi Chandra Dewi. Lho ngajari kok Carane ngono. mepet sing bisa halus. Dadi upama dirasake kuwi yo disawang rasane nyenengke ati mergo gaweane halus. Kuwi mung pawatan. Iya Chandra Dewi. Iki Candra Dewi. Lho kowe iki wong wadon sing tak ibaratake iki wong polos. Lah iya to. Ora ngerti kahanan tanom saiki tumindake kaya piye. Aku nanti pilih kumpul-kumpul kabeh iki lho. Jorok piye? Kowe aja tek-tek. Aja tek-tek nek virus. Ini kita kasil tenang. Kowe kena virus. Lah kabeh godhong pilek sing iki. Kowe kok nek virus malah dadi lara. Kowe kejak karo aku. Kok tak marahi opo ae. Iki yo ngono. Gak enak. Lah alane opo to? Nek aku karo Chandra Dewi iki cedak alane opo? Alane Iki yo dulurku dhewe. Kesempatan nek suwe. Aduh dhewe. Nah, nek ngene iki yo gathuk tekanku. Lho. Candra Dewi. Kowe nek sawan mata belok. Iya.
Sago. Kawan ngandak. Jone ki bisa mulang-muluk kawan tangga dhewe kaya ngono. Ning aja cacane aja kaya ngono. Umpama kowe iki cedhak kawan tangga dhewe, padha wae kowe iki nyiksa kawan batinku. Kowe ora trimo. Ya ora trimo. Dewe kowe ora trimo arep apa? Nek ngono Kowe arep apa? apa sing tak sugiyake kawan kowe iki kasingatan. Saben dinane tangga dewi nggone mahat, tak cedhaki tak warai ra gelem. Lho saben kok cedhaki kok warai kok gelem manut. Lho iki jane pengasiami iki apa? Manut wong Candra Dewi iki pancene nek karo aku manut. Beda karo kowe. Ya Ini Aja oleh-olehane iki apa? Nggonmu mahat iki apa? Kaya ngene iki yo, Ngene iki bentuk ngene iki. Yo. Dewa pancen anggon tumahat ki malah yo durung rampung. Keliru lagi mangan tekane Kakang Indrayana. Kena sisan gawe nggonku mangerteni nggonmu cedhak kawan tangga dewi. Kenane aku cemburu. Aku cemburu. kowe duwe rasa karo Candra. Aku uga seneng kawan tangga dewi. Wis kok wedok. Piye ta iki piye? Lho wong lanang aku Joko Tumarmo seneng kawan tangga dewi kok tak wedok. Candra Dewi iki cedhake karo aku. Nek kowe kepengin karo Candra Dewi kowe kudu petung karo aku. Piye? Kowe Kakang, petung. Aku pitung kawan kowe. Iya. Iki. Kakang Pajamana lan sampe Kakang Indrayana. Tangga dewi. Ning papan kene iki urusane wong lanang. Sing direbutke mung kowe. Gara-gara kowe nganti aku peteng mripatku nyawang lawan Pancapana. Srek atiku. Ayo. Nek kowe ora trimo, jajal-jajal karo aku. Sandon endi Aku pati. wis wis. Ya, ayo. Bangun yo Kakang. Ya. Ya. Teni wong tenan. Iki sapa iki wong sing ngantem aku iki mau. Ora ketok yo Kakang. Loh, Indrayana kuwi sembrono. Pancapana uga mempun. Mino antarane wengi kuwi iki tak dibilang sing tak kon-kon. Nadyan kok mesut blur kudu tunggal bapak karo ibu. Ana ing Gunung Kidul. Kowe lan si Pancapana sing kudu trima kanggo tepo palungine kabeh sesuai Gunung Kidul. Ning kula niku nek boten dipun miwiti kula mboten badhe wani. Sing miwiti lak Pancapana. Apa kowe nek sampean iki lho. Lho kula gelut karo Pancapana kok boten jenengan pisah malah panjenengan nyekeli karo Candra Dewi. Lah aku sing aman ning guri bokonge Candra Dewi. Piye iki Jawali? Indrayana, nek pancen wani ayo adepi aku. Nek wani ayo.
berekno kaya ompok. Lho, aku pisan ae durung sampean bolak-balik Dengan aku pripun ngeten? Ngeten. Bantale empuk napa mboten? Aku ya rada seger. Pak Bukelek. Ora mabuk elek aku oleh vitamin C. sampean iki. Ya, Rama itu pancen sampean iki wis suwe. Ora tau ngambus vitamin. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Sing numpuk dudu kula, ning murni sampean iki enak. Kula. Perkarane opo ya? Perkarane pancapanan iku meri nek kula niku cedhak karo Syah Candra Dewi. Lho nggih to, Bapak? Lah wong kula cedhak karo Candra Dewi cedhak. Piye? Panca. Eh, Panca Indra. kowe gak macam nih. Jangan macam kowe. Panca nek panca. Rumah sampean apa kudu macam. Yo pancal tenan kowe. Mbok anggap Pak. Apa? Iki opo? Lho, Bapak, Indra wis Indra nyata. Dereng kula panca. Urung. Sing pancen jenengan iku sinten? Rumasakku kakangmu Indrayana. Dereng dipanca. Bapak, Pancapana. sampean kedahipun adil kanggene para putra wirid kepapan wonten ing Gunung Kidul. Padha-padha wiritan ana ing Gunung Kidul. Alane napa? Lamun Candra Dewi saben tak cedhaki arep tak urang-urang tenane nggone mahat. Lho, dhewekne iki ra gelem ngadoh kandhane Candra Dewi dipenging karo Pancapana. Bener Candra. Nek kowe ora trimo, saiki Candra Dewi dindung loro. Nggih. Ngene ben Kowe iki njaluk adil-adilan. Iya. Tak temuti. Lho pripun to, Bapak? Sampean sing adili. ben adil. Nggih. Gandeng si Candra Dewi bocah siji. Nggih. Kok rebut bocah loro Pancapanan Indrayana. Nggih, kula. Iki tak umpamane tak kethok dadi telu. Lho. Niki kula kalih Indrayana. Tiyang kalih lho kok diketok dadi Ben telu. adil iki nek umpama lho ya Ndra. Nggih, Tak pripun? kethok dadi telu. Nggih. Mati, Bapak. Iki Indrayana sing dhuwur. Kula sing dhuwur. Heeh. Lah kula Pancapana sing isor. Lah sing Sing tengah. tengah, Bapak. Sing tengah aku no Le. wah sampean iki vitamin dengan pek dhewe. Lho aku bagian isi sikil. Ora saudur karo adimu ya, Panca. Bapak, Iki ora wayahe to wancine kowe siudur perkara Candra Dewi. ning sewu. Lamun panjenengan nika nyahak. Nggih. Sinaosa kados ngaten kula engko mau silep. Ning yektosipun karepe sampean iki pripun? Aku sing kudu eneh ngerti marang Pancapana. Ngoten. Pancapana aja nganti kesuwen mapan ning Gunung Kidul. Sepisan kuwi ping pindhone. Pancapana kudu enggal iso mbalikke kejayaane swargi. Negarane wong tuamu Le. Pancapana niki lak putrane sampean to. Kecilik nganti nemu kadewasan mapanku ya ana ing Gunung Kidul. Lho sampean saged ngandhake kados ngaten. Liripun dos pundi? Candra Dewi, Cek kula, Bapak. apa perlu kita blakake karo kakangmu sisan yo no? Cek boten dados menapa, Bapak. Mengkono ya. Pancapana timu toto dhisik. Tenane kowe kuwi anakku angkat. Kula niku Indrayana ke sedulurmu mung sedulur tunggal wiritan. Kae anake Kakang Ekalaya. kalai. Biksu sing saka kulon Kalipraga. Lajeng kula menika putranipun sinten? Tenane kowe dudu anake wong unduh kroto. Ora anake wong mikat manuk. Kowe isih trai ngaluhur rembesing mati. Yen kowe kepengin ngerti sejarah
sejatimu dongeng utawa caritane mengkene ya to. Ngersanipun Kanjeng Pangeran. Nanging Kanjeng Pangeran panamkala boten kersa pangandikan. Sejatosipun menapa ingkang pun galehaken Kanjeng Pangeran? Paman Bandutarma. Kanjeng Pangeran, menapa sampun dangu anggenipun tumandha wonten ing dalem kasatriyan Paman Bandutarma. sampun sawetawis dangu. Den kula ngadhep wonten ngersanipun Kanjeng Pangeran. Paman Bandutarma, monggo Paman Bandutarma, kula aturi nyawang dhateng Pangeran Panamkaran. Cilik ngantos ngancikaken dhateng tatarane kadewasan. Lajeng panyawangipun Paman Bandutarma kados pundi? Waduh, Kanjeng Pangeran Panamkaran. Menawi kula jumbuhaken dhateng pasuryan panjenengan. Menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Pangeran Panamkaran kepingin dados ratu wonten ing Mataram Buddha. Menika sampun jumbuh lan sampun nanging tiling menapa ngantos dinten sak menika Kanjeng Pangeran dereng kersa paring pangandikan lajeng menjang menapa nginipun badhe nyuwun palenggahan wonten ing Mataram Buddha. Paman Bandutarma, senajan to kula menika nggadahi panjangka utawi pamangkah kepengin dados ratu wonten ing kraton Mataram. Nanging Paman Bandutarma, senajan to sami-sami putra wonten ing kraton Mataram, nanging kula menika namung cekap putra garwa hampean utawi garwa seni. Menapa kula badhe kalampah kula dados Narendra ratu wonten ing kraton Mataram.
Kanjeng Pangeran. Senadyan to Kanjeng Pangeran Panamkara menika putra saking garwa Sleh nanging titisipun nak tetep titis ingkang Rama Swargi boten benten kaliyan Sang Prabu Sanjaya ugi titisipun ingkang Rama Swargi kamangka Kanjeng ingkang Raka sampun dangu ngenipun ngendhan kamukten wonten ing Mataram malah kabar ingkang kula tampi putranipun Sang Prabu Rakesanjaya badhe dipun jumenengaken Pangeran Pati wonten ing Mataram Nuwun sewu Kanjeng Pangeran. Menika kabar ingkang kula tampi. Umpami menika saestu pancapanadipun jumenengaken nata wonten ing Mataram Buddha. Lajeng benjang menapa Kanjeng Pangeran Panangkara ngenipun nyang kamukten wonten ing Mataram Buddha. Kabeh mau wis dadi sumpah ing ati. Paribasane mung sak kedepene tu. Sak gebyare pae. Panamkaran kudu iso dadi ratu ing kraton Mataram Buddha. Mas Prabu Sanjaya menika tasih nom-noman menika tasih megel-megel menapa kula kalampah nyernakaken dhateng Kang Mas Rakesanjaya kenging menapa boten saged menawi saestu panangkanipun Kanjeng Pangeran Panamkara kepingin dados ratu wonten ing Mataram Buddha boten namung panjenengan piyambak ingkang tumindak kula ugi nderek nyengkuyung menapa ingkang dados kersanipun Kanjeng yen pancen aku kelakon dadi ratu ing kraton Mataram pangkatmu ora mung gelar senopati mengko tak dadekake patih ing kraton Mataram. Waduh Kanjeng Pangeran perkawis derajat pangkat kamukten wonten ing Mataram Buddha kula mboten ame-ame kula namung njurungaken dhateng panjenengan ugi putra Rama Swargi awit panjenengan kok tasih kathah mongko kula pirsa piyambak menawi Mataram Buddha menika badhe dipun gayuh dhateng ingkang kadang piyambak Menawi Paman Bandu Dharma ngombyomi dhateng kula monggo Paman kula aturi nyawang tak siangke Kanjeng Pangeran Panamkara kelakon campuh perang kelawan Sang Prabu Rakesanjaya nek Kanjeng Pangeran Panamkara mati Sang Prabu Rakesanjaya mati aku sing dadi ratu ana ing Mataram Buddha. Yes,
kabeh randak keparengake padha nyarubus lamun to panjenengan kurang miji marang sira kabeh. Lamun ngestokan dawuh Kanjengipati. Ibune Jauh katimbalan. saka pamundhut kumawan tuwantu marang Kang Sira. Kang pinterang gemunggula wentah marang putra. Besok timen kadya bocah kang migunani nusa bangsa lan agama. Ya menapa ingkang dados dengan pikajengan. Kula saged dipun Wis wanci pirang ari? sapunika sampun 7 hari. Sapunika putra panjenengan sampun Ibune yen to kaya ngono wis titiwanci. Panjenengan kudu mragat marang putra. dipun kados menawi menapa saged dipun wiwit. Yen to pancen kaya ngono. Cakraruyung Paring pangandika lan kula Kang Mitranayaka Praja. Padha seksenana ya. Inggih. Paring pangandika kula Kang Mas Prabu. Kono salah sawijining anak Pandawa. Oh, inggih kula. Saka kadangku panangkara. Lajeng serat menika saking kadang panjenengan panangkara. Saka kadang. Nuwunipun maos sangat. Kula wigatine ki apa? Dadak nganggo layang barang, Menawi panjenengan badhe mangertos dipun maos saking Kaya padha Oh, dipidhangake. inggih. Wiyosipun nang wilapa. Katur marang Kang Masayaki. Pangalepun. Dasaring nalendra luhur Ratu ambak para marta kadang ngalebono marang pun kakang sampun saktestinipun. sinuyudan prap kawula nipun berbudi bawa laksana welasase mringsa sami gumun rasaning penggali nggone ngalembono marang panjenenganku sipan namkara kanthi ketan Boten maipun Kang Mas Prabu Raden Sanjaya panangkara merak kadang dalem
ngalembono penyerah boten wonten awon nanging isi ana baju tasih wonten lho. Mong satitik cacatira wis ora tuwa ngasto ora patut kanggo turhadha yen nyoto kasaring nalika iki manam opo sing kekarepku dene curika temen kowe temukan kata yen kok pun kakang kudu leleh coba ketahuan Mataram pun kakang minukas kang pinter ngomong marang putra aku kepengin ketemu kelawan kadang yo kadang si Panaptara kula sapa kuwi pun kakang kepengin apa kang dikarepake dening Panaptara kakang yo tok inggih kula siagake prajurit Mataram panjenengan sun kepengin mapakake kelawan kadang Panaptara apa kang dikarepake Menapa boten sarus dilulu ora kawula Mataram itu Kamar Prabu Raden Sanjaya